Selamat siang lur, iki ning alas bos ning Baon lur. Ning Baon ngarit karo Muji Paiman bos wong iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, iki kan ngenteni cacah to. Cacah iki go ngenek ngono lho. Iki wong cik ning ndi aku ora ro. Aku rene wis enek, motor Paiman. Disum sik. Paiman. Motor nyong, motor king, Muji. Wah, wong iki ning ndi wong iki? Iya panas kok ngene lur. Ora betah. Ya Allah, wis ngene iki bos, mbakne iki bos. Jagunge don. Mesakno jagunge kemarin kenaan banjir bos, banjir komah lho. Bendurannya gede lho banjir. Lah jagunge sampai hancur kabeh lho. Iki lagi ya tas jenenge alam bos. Wis ngene iki ning kali ya ngene iki bos. Kaline ya enak wadem pol. Dondong sampai kering loh. Dengap-dengap bos. Ngaret ujung kono lho bos. Wis ngene iki Muji ki mbuh karo pentol. Tantenane jadi wis bar ngarit wong iki. Nah, tapi wong mbuh ndelik ning ndi. Masa tinggal ndelik. Yo iki bos. Tempatnya bos. Mudun munggah rowono, munggah gunung lho. Lah niku kono ke bos. Ini wit jati lho. Wit jati loro lho. Spil. Nah, kuwi bos iki nggone suket goro-goro. Wis sukete goro-goro no. Tanggawa kol lakon. Sumuke ungkep. Wis kadane Baon ngene iki bos ya. Baon. Ya banjir ya. Kerono saiti Dumbrubus bos. Rono karo rono ke Dumbrubus. Lho wit ngruwel lho. Wit gedhe lho. Ke Dumbrubus. Lho apa iki? Masuk nyambi. Nyambi kok iwak ya. Ketok iwak iki. Iwak gabus. Iki biasane wae akeh bos. Banyune resik ya kaline. Ora butek padha nggonku. Maning mantep iki, Bos. Kariso he. Ini kira wasik mau mantep. Bawa nih bos. Turun. Suara air bagus kan? Iwak nila bos. Berarti kayak iwak suara pok-pok-pok. Kayak iwak gede. Iwak gede, kotas wali. Iwak gabus wali, kayak iwak nganu. Nila. Nih dia pecah loro ki bajul tenan kok. Mosok ngarit tinggal ndelik iki. Ketoke pecah loro ki tinggal ndelik aku. Ben wae ben kuno dhewe. Mungkin bisa-bisa itu. Ambekan sampai mugas-mugas lur. Ya enek ndelik ning ndi ya. Masuk ndelik ning kulon.
Ini buat gede ya. Ini bocah. Masa ndelik nih kono ya. Waduh, cah loro tas celeng. Tas kalau jenenge celeng ya ninggal ndelik, Bos. Niki, Bos. Kampret wong iki. Ndelik ning ndi? Ning kono ya ora enak rusak-rusak. Masa ndelik ning lor kaya. Tak delok, Bos. Kita curiga tinggal delik ya. Curiga. Ini ke bau ini udah hancur. Bahaya bocah. Yuh, panas ya Allah. Ini badekan. Ini guys, karena mau benduran. Wih, jenenge disemprot, Bos. Semprot iki tanduri jagungnya. Ini dia. Tak tutuki nganu, Bos, kedung, Bos. Kedung jurune 3 meter, Bos. Kedung jurune 3 meter. 2 meter apa 3 meter jerune wong kene lho. Kedunge jerune 3 meter, Bos ya, Bos. Ya, bos ya. Vlog siang hari ini ntar dilanjut lagi kalau temu mujek karo Peman ya. Niki lor malah ditinggal warung lho. Kampret bocah-bocah ini lho mujek budal bareng malah ninggal ning warung. Mari Mas lo. Nanas ini. Gimana ki lur ditawinggal ning warung kene lho. Iki lah silumane budal bareng malah ninggal loh. Ye. Rokok enak lek. Surya. Lur. Ditawinggal. Kalau jek rokok jek. Siki beli rokok. Long BS loh silumane. Masa nesuin tak tinggal karo Peman. Budal bareng loh. Piye tinggal budal bareng mulai malah tinggal ning warung lur. Terus ngombe es sik lur. Pentol gak gelem ngombe es wong pentol. Wis nyapa? Kowe kan nyapa to ninggal wong ning ndi to, guys? Cuk langsung ning warung lho. Dengap-dengap. Cek. Cek lor rokok aja lho. Lor iki tawinggal ning warung lho. Tapi masa nesu karo Peman karo aku. Ya piye udah bareng Saya nesu. Udah bareng mulai diri-diri Dene lho, tinggal ning warung lho. Sopo ninggal? Ya kowe karo Mak ora ninggal kok. bocah ya. Masa aduh ninggal to, gak to? Enggak. Rasane iki Renek wong motor ning kono rene lho. Kok ning ndi bocah genas lup ning kali muja ati matang-matang. Aku matang-matang ya apa? kampret ngono.
Dia duduk muncul Pak jeduk ngono matang. Rasa suwi kok. Dia muncul tepo kekuatannya tak piro ya. Coba. Dia muncul tepo kekuatannya tak piro ya. Tepo kuwi apa kekuatane cinta. Oh, coba. Alhamdulillah. Sker. Be, mana sker be? Dang. Mantap. Mantap. Sepatu. Sepatune sapa pabrik ning kono kok sepatu ora sepatu wae. Apa cek? Muncul manja. Muncul kan manja. Bos, ngombe es, Bos. Es ngono. Muncul kan manja das iki watas iki. Ah, Ora. Bos. Apa ora? Lor lagi terlalu ngecek rokokan lor. Nyuria. Nyuria bos. Oke kata-kata hari ini. Murid ojo digawe soro. Tetep ngaret, sobat ngaret, Bos. Saiki, Bos. Oh ngono kata. Kata ngecek ngono to. Katakan aku kirim yo ben sendiri domate kandel. Ah, iki bos cerita. Ngaret. Tuwek-tuwek gak apa, ngaret. Kata-kata Ojo aku hari dipilih. kata-kata aku hari ini. Ya kata-kata bener hari. Kirim yo ben ning duwe apa domate bak duwe Duit. kandel. Mbok kandel iki kok jerone godhong ya ora ero to bos. Ngono bos iki. Ojo wani ireng yo ben. Ngira jenenge wong kerja. Ya betul. Wong putih mau temen nang omah gopo. Oh iya. Ireng kan penting semangat. Penting boleh duit bos. Ireng duwe kok. Wah, lur. Sprite oke. Jeduk-jeduk. Dulu terang elak kok. Terdampar kok. Langsung nyawak bayu. Oh, iya. Enggak. Bayu kali lah peng kalau Ora apa-apa, roti. Masa ngombe banyu kali? Iya, lagi dolake. Iya, kowe kan ngaret nggo banyu kok piye ngono ora e. Peng kalau papat. Lah kayak sunggah yo. Piye to ngaret kanggo banyu ki piye to ceritane? Tuh, biyen ngono kuwi ya, pancet. Aku ketatang saiti lho. Iki kathok sampai suwe. Wah, sampai kok Dewe mari munggah medun lah. Ngalir. Wes lur ya. Vlog siang hari ini lur ning warung ngene ceritane bigal ning warung lur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.